Oh. Oh. Iki lek Mas ora ngandel nek ke ngombe tuwak tak kandhani. Tak kandhani ngombe tuwak kok. Oh. Oh. Ra ngandel tak kandhani. Kamu aku ra ngandel. Tak kandhani ra ngandel. Hah? Lah iya. Loh, kok dikira lho, kok iso aku dikira bojoke. Kandhane kok. Ya wis, nek kono kok